enten pesenang sithik-sithik ngoten niku ra nggih kenging damel jajan ngoten niku Mas. Mboten jenenge mboten ming ngejipke hasil kerja buruh ngoten lho. Dek kula niku latihan damel ngeling-eling riyen kancaku mbiyen do gawe tak tiru-tiru kula ngoten kek. Kula niku riyen dek latihan niku tesih ngeling-elingi kukusan dadi lho Mas. Nek kula sagete nggih dandang, nek soblok niku sok luput ngoten. Dandang kali kukusan kek kekep. Namine kekep niku saking Siti nika. Mboten gampang wayu nek enten kukusan. Nek mboten enten kukusan niku gampang wayu. Kula riyen niku dek alit niku ngertos tangga-tangga kula didamel to. Lah terus kula iku niru gandeng dene tiyang mboten gadah kek ngriki lak kathah deling to Mas, kathah deling. Lah kula niku latihan damel ngeling-eling riyen kancaku mbiyen do gawe tak tiru-tiru kula ngoten kek. Kula niku riyen dek latihan niku tesih ngeling-elingi kukusan dadi lho Mas. Kula ingetke sing pun dadi niku ngene ngoten. Riyene. Kukusan nggih adang telo saged. Terus beras, damel ketan lemper napa niku, tiwul nggih. Werni-werni napa sik ajeng dikukus? Tiang riyen niku nggih kukusan. Nek kula sagete nggih dandang, nek dandang kali kukusan kek kekep. Namine kekep niku saking Siti nika. Saking tembaga nggih saged. Saking beras mangke dicuci to. Bar dicuci terus nggih kukusan sik ajeng ditimbangke niku. Terus mangke nek pun numup toyane sik enten dandang ditumpangke. Terus mangke ditingali ditabok ngoten. Bluk-bluk ngoten. Niku wancine dikaru, disiram toya. Kek bar dikaru asat niku enten pengaron niku. Terus didang. Kalau kita melihat budaya orang Gunung Kidul, budaya-budaya kita yang mungkin perlu dilestarikan gitu ya, adalah kebiasaan memasak nasi dengan kukusan gitu. Jadi sebenarnya dari segi kesehatan pun juga memiliki keuntungan-keuntungan gitu. Yang membedakan pada nasi yang dikukus dengan kukusan dengan nasi magicom atau yang diliwet adalah pada indeks glikemik nasi tersebut, yaitu kecepatan dipecah menjadi gula dalam darah itu pada nasi yang dikukus itu lebih rendah. Nah, dengan memiliki IG atau indeks glikemik rendah, maka dia lama dipecah menjadi gula dalam darah. Nah, bagi penderita diabetes mellitus, kalau dia mengkonsumsi makanan atau nasi dengan pemecahannya lama, tentu tidak akan menaikkan gula darah secara cepat. Nah, ini sehingga menguntungkan bagi mereka yang menderita diabetes mellitus. Tepas, terus kukusan, kadang-kadang nggih irik, latihan nek ngirik ning tesian blenger niku sing rekaos. Kukusan damel ladang, tiwul ngoten niku lak do kiwaten niku lak do tumbas. Cek alit damel ngedang nganu tiwul niku ten langseng nih lho Mas. Terus damel ngukus, ngetus janganan ngoten niku.
Nek diwul mangke napa tepung gaplek. Niku ora dipendet sik anu menire sik ageng. Gek mangke disiram toya terus diusap ngoten ngangge tangan ngoten. Nek dangule ngusap niku langkung sae. Mlintang-mlintang mboten gampil bosok. Ubeng ngoten diputer-puter. Kersane nggih diputer ngoten tampahe. Mangke nek enten sing ageng diwur-wuri tepung nggih diusap ngoten. Terus diputer melih ngoten. Kersane mlintang. Niku nggih didang nggih kukusan. Nggih disukani cematon. Pucuke napa kukusan niku disukani cematon saking bathok klapa. Kersane mboten rak toyane mangke nek mumbul saged blenyekke tiwule. Oh, pring Jawa. Pring sing ijo niku lho. Ning negara sing makula, lha sing gotong rekaos sing ndandel. Nggih niku sebesan nggih sampingan, terutama sampingan nek padane mboten enten kerjaan niku nggih cara Jawane luwung-luwung ngoten. Enten pesenang sithik-sithik ngoten niku rak nggih kenging damel jajan ngoten niku Mas. Mboten jenenge mboten ming ngejipke hasil kerja buruh ngoten lho. Dadi mangke kenging kangge tambahan urip saben dina ngoten niku. Kuwi dikethok riyen to saking wit niku. Pamane alit ngoten niku dawane 3 kilan. Sageng niku nggih dugi gangsal. Gangsal kilan. Ngeten iki dukure ngeten iki. Mengke nek gangsal ngoten pun dados sing ageng. Potongi. Kayak terus diirati niku wau. Bar dirati ngeten iki terus disuwiri. Bar suwiri terus diongoti kaji halus terus nembe dinam. Nek landhep alate ngoten niku nggih 2 dina pun rampung. Milya. Nggih, mboten tau tawa kula pun dadi puruke ngertos damel ngoten niku. Kusane mboten mesti kanten ukurane ageng napa alit. Gone nek alit gangsal 1000, nek ageng nggih gangsal 12. Nggih wiwit alit sepriki nggih kukusan. Nek nggih soblap niku anu nek tiyang sepuh kula niku remenane ditepasi napa nika. Kula tesih alit pun ngagem kukusan kek mbok kula niku. Nek mboten enten kukusan niku gampang wayu. Niku men nek enten kukusan niku kek ditepasi ngoten malah sae malih segane. Lek ngarani dingi. Angi ngangge tepas ilir nika. Ilir tepas. Kersane adem gak pulen. Remen adem. Pulen. Proses pemasakan pada kukusan itu kan setelah kemudian dikukus pakai kukusan, kemudian kita orang Gunung Kidul itu kan ditipasi atau dikasih istilah namanya dingi gitu kan, sehingga bulir-bulirnya itu masih utuh, belum pecah bulir-bulir padi berasnya itu. Nah, ya semakin direbus lagi semakin baik lagi untuk mencegah diabetes gitu. Karena memiliki pati resisten yang semakin meningkat. Nah, peningkatan pati resisten meningkat itu membuat seratnya semakin tinggi dan membuat dia indeks glikemiknya menjadi rendah sehingga lama dipecah menjadi gula, sehingga baik untuk mereka yang menderita diabetes mellitus. Bedane raose seger, boten kados nek soblop rak lemes. Nek miturut kula nggih seger nek didang Mas. Nek didang niku lho, dikukus ngangge kukusan. Sebabnya lak sekule keset. Mboten gampang sayup. Dikatakan tidak cepat basi, iya,
Karena dalam proses pengukusan tidak seperti proses pemasakan. Dalam proses pemasakan dengan air direbus ya, itu komponen-komponen seperti protein, asam aminonya, lemaknya itu sudah pada pecah gitu ya. Nah, lebih lunak dia kan, lebih lunak pada pecah. Nah, ketika komponen tersebut sudah tidak utuh, maka tentu saja mudah dimasuki oleh bakteri begitu ya. Berbeda dengan dikukus, dia masih bulir-bulir berasnya masih utuh. Nah, bulir-bulir beras yang utuh itu memiliki dua keuntungan tadi. Keuntungan membuat indeks glikemiknya lebih rendah. Kedua, dia tahan terhadap bakteri, tidak mudah basi karena komponen-komponen penyusunnya seperti protein, lemak itu tidak pecah gitu, sehingga tidak mudah terkena bakteri gitu. Kula neruske dandang mawon mboten teng aluminium. Dandang nggih kukusan. Rasane niku ecoter nggih. Kula niku mboten saged nek ngaru napa niku. Soblok nggih, angel niku. Sok luput. Gek make kelemesen. Dasare nggih hobine ngoten, padane mangke mboten enten kerjaan, hobine sagete ngoten nggih ngoten niku. Dadi nggih sepindah cara Jawane lombong-lombong ping pindhone niku dasare padane anu pun hobine ngoten gak ajeng napa ngoten. Pengen kula niku nggih tesih maju Mas ajeng ngeten nika ya alhamdulillah yo kadang-kadang niku nggih tesih laku ngoten.